Ya Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa nurihi wa ala alihi wa sahbihi Muhammad al-Ghazali al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala ngucap sapa Al-Hasan wal Hasan. Wa wallahi demi Allah. Ma'a izawra ngluhurake apa adirham dirham ahadan ke wong suci illa adila kejaba ngasorake apa dirham ing ahad. Allahu utawi Allah wakilalan diucapake apa sing diucapake inna awwalama setuhune kawitane perkara duri bakang didadekake apa ma duri bakang didadekake apa ma iku adinar dinar wa dirham lan dirham rofa'an luhurake huma ing dinar wa dirham sapa iblis suma wadu'an muli nyalehake sapa iblis huma ing dinar wa dirham ala jabhatihi ing atase batuke iblis suma kobala muli ngambung utawa nyucuk sapa iblis huma ing dirham wa dinar. Maknane nopo? Kesenangan dunia iku sing disenengi iblis. Bahkan simbol wong sing seneng donya iku disimbolkan menggunakan apa? Dirham lan dinar atau apa uang. Wong babakan duwe iku ora merduli kanca, ora merduli sedulur, ora merduli keluarga. Yen kaitane urusane karo duit, wong kuwi bakal berubah sesuai dengan karakternya. Mungkin kita mengenalnya sebagai orang yang bisa dipercaya, orang yang baik, wong sing kelakuane saleh. Ning nalikane kaitane urusan duit, kadang karakter aslinya itu akan muncul. Karakter aslinya akan keluar. Sing asline mungkin bedane pencitraan. Ngerti pencitraan nggih? Pencitraan nek ning ngarepe wong kuwi khusuke ora karuan. Kaya-kaya iso dipercaya. Ning kaitane kebabakan duit, kadang iso khianat, kadang iso blenjani janji. 100.000 itu bisa memutus tali persaudaraan dan tali pertemanan. 100.000 itu murah untuk diri kita mengetahui karakter sifat asli seseorang. Jadi kalau murah 100.000 untuk wong nyileh duit ngoten niku. Mungkin 100.000, 200.000 itu murah untuk mengetahui karakter asli seseorang. Mungkin kita berteman tidak akan mengetahui karakter aslinya sadurunge duwe urusan karo babagan karo mau duit. Mergo iki perkara sing disenengi karo sapa iblis. Bahkan duit iku mau kek-kek batuke nganti diambung. Manusia akan rela melakukan segala hal sing kaitane karo duit. Urusannya kalau duit segala hal akan dilakukan. Gegerano bakal dilakukan. Nah urusannya kalau babakan apa bodoh. Wa qala lan ngucap sapa iblis man utawi sapa wong iku ahabba seneng sapa man kuma ing sira loro. Sira loro maknane dinar karo dirham. Wis disabdo. Duwite iki mau dijak omong karo iblis. Kok ana
ana sing seneng karo awakmu, fa huwa mongko kaliman iku abdi budak ingsun hakon kelawan hak. Kok ana wong iku seneng donya berlebihan, iku berarti dadi budake iblis. Walaupun ten mriki sing dicontohke bentuk dinar atau berbentuk uang, tapi mencakup keseluruhan. Wong kok seneng dunia berlebihan, man ahabbakuman fahuwa abdi haqqan. Lah terus pripun? Ya ampun berlebihan anggone awake dhewe iku anggone seneng bondo. Faqala lan ngucap sapa Sumaitubnu Ajlana, inna daro lima setuhune biro-biro dirham, wadana rolan biro-biro dinar, iku aznatul munafikina, taline biro-biro wong munafik. Wong munafik iku wong sing bermuka dua, bahwa sing ketoke jogone apik ning jerone asline sejatine kuwi ora apik. Yuqaduna padha nuntun sapa munafikin biha kelawan dinar wa dirham ilang nari nuju maring neraka. Sing dadekake wong munafik iku mung mlebu ana neraka kuwi sebabe seneng donya berlebihan. Banyak kisah yang menceritakan ana ning donya sing akeh iso dadekake dene lali maring Gusti Allah, bahkan iso dadi sababe dene sesuk manjing ana ing neraka. Ya ana bondo sing akeh ngoten niku sing iso dadekake dene saya cedhak maring Gusti Allah. Ya ana bondo sing akeh iso dadekake sababe jalarane dene ana suwarga. Bali imlek iku piye anggone awake dhewe menyikapi bondo donya. Walaupun harta kita melimpah, walaupun uang kita banyak, ning nalikane ati ora gumantung ning donya, diniate bondone liiklai kalimatillah sing murid-murid agamane Gusti Allah. Kuwi dadeke bondo sesuk iso tumeka ing akhirat. Napa enten bondo donya sing iso tumeka akhirat? Enten. Wong Nabi sing pun dawuhake, wa ma tasaddaqo fabadia. Apa sing awak dhewe sedekahake iku bakal langgeng benjing tumeka ana akhirat. Duit sing jenengan sedekahke, pakaian sing jenengan sedekahke, harta apapun yang kalian sedekahkan, iku sesuk tutup ning akhirat. Jadi kok ana wong medhit kuwi asline malah rekasane awake dhewe. Jadi dhisik niku enten cerita. Ana cerita ngono kuwi setunggal modal ana wong iku medhite ra karuan. Seumur hidupnya dekne sedekah itu mung sak roti, tak gede roti tok. Seumur hidupnya dia hanya sedekah mung satu gede roti. Banjur ngono kuwi ana setunggal modal nalikane wong kuwi mau sing mung urip dunya iki mau seumur hidupe mung sedekah satu gede roti mati. Lah sak sampunipun mati dekne ngimpeni sapa? Ngimpeni keluargane, ngimpeni dulure, ngimpeni wong-wong sing saged ngerti. Ternyata dekne kuwi mau nalikane ning kubur disiksa. Sing iso gawe nutupi siksa niku mau mung satu gele roti. Mendah kaya misalkan satu gele roti nutupi rai yo mrene iki tok sing ora kobong sawah kobong kabeh. Iki wis krasa wah dodone rasa panas. Satu gele roti iku mau gak kene dodo. Yo sing ora kobong yo sing ditutupi roti iku mau mergo apa sing awak dhewe sedekahake sesuk iku iso gawe perlindungane kula jenengan sedaya sapa reti mampir delok ana ning iso dhewe perlindungan dekane getok yo betul meh pengen urip ora iso urip meneh wis mati lho. Nah, makane kok nalikane kula jenengan sedaya isa urip ana ning dunya iki bisa dikai kesempatan sregep dadi wong sing dermawan utawa dadi wong sing gelem sedekah. Mergo apa sing disedekahake sesuk iso gawe perlindungane awake dhewe. Iku wae keutamaane dadakan sedekah. Misalkan sedekah ora duwe duit, ora duwe bondo donya, kowe guyu ning ngarepe kancamu kuwi wis sedekah. Wong Nabi dawuhake tabassum ka fi wajhi ahlika sedekah.
Kowe guyu ning kancamu kuwi sedekah. Ning yo aja mung sedekah guyu-guyu kuwi to. Nak duwe bondo yo iso sedekah ban dan kadang yo jajake kan jane aja seneng dijajakno terus. Kudu iso ngimbangi. Nak gelem diwenehi yo kudu gelem aweh. Aja walik-walik senenge diwenehi ning ora gelem. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala lan ngucap sapa Yahya bin Mu'adz, Yahya bin Mu'adz. Ad-dirhamu dirham. Iku akrobun kala jengking. Duit iku kala jengking. Maknane piye nek awak dhewe ora ngati-ngati bakal ditutup karo kala jengking. Ngerti kala jengking? Nggih. Kala jengking nek ngentuk larane rangka luar, mungkin sing wis tau diintep yo ngrasake entopane kala jengking. Nak kowe ora ngati-ngati, misalkan ana kala jengking sing bisa iso dirumati, iso dimoni. Ning kok kowe ora kok ngarang ngati-ngati kala jengking iku iso ngentuk wong sing ngoni. Padha duit yo ngono. Duit iki dimoni enake rangka luar. Nek kok ora ngati-ngati yo duitmu kuwi mau sing dadeke cilakane wong sing duwe duit. Ngati-ngati duit iki. Fa ilam yasunul lamun ora bagusi sapa man. Roki tahu ing jopone akrab. Tawa suwu. Makane ana ruqyah. Ruqyah iku maknane apa? Suwu. Nak ruqyah kuwi orang musyrik. Nak ruqyah orang musyrik, nek nak suwuk kuwi dianggap apa musyrik. Yo padha asline. Di jumpa jampi tapi nganggo basa sing basa Jawa. Ning jaluke tetep mare Gusti Allah. Kadang yo kewalik-walik. Rokok ki maknane nyembur, nak nyembur diarani musyrik. Nak ruqyah ora diarani musyrik. Ruqyah itu rokok ki maknane ndarbuni ning kok campur itu sithik-sithik. Wong nyembur ra ngono kuwi, misalkan ana wong lara jaluke tombo ning bayar. Mesti kuwi kuwi didangoni, didongani disebutke. Kan bisa dibuktikan air yang biasa sama air yang sudah didoakan itu memiliki unsur yang berbeda. Ada partikel-partikel doa yang terpancar dalam air yang sudah didoakan. Tapi luar biasanya donga niku. Dia aja sembarangan, aja nyepele karo sing jenenge apa donga iku ya iso ndadekke wong sing ngene bejo dadi cilaka, ya sewaleke sing ngene cilaka iso dadi bejo ya mergo apa donga. Makane nek donga kuwi aja celek. Aja guyonan. Donga kok malah guyonan. Amin. Amin. Kita ora. Nah orang ngono tangane masyarakat tanggul. Kuwi pun njaluk kowe ora tenanan. Biasa njaluk kowe njaluk ning wong tuamu ning kowe njaluk celelek karo pangkat. Jadi dewa. Mungkin kira-kira pakmu ngeki duit apa nyangkruk cangkem. Mana kurang ngajian dhewe. Ya padha wae dhewe nyuwun karo Gusti Allah ya sing temenan. Lho kok becene ra karo kok malah nyampe. Perintahe ukuni askaji laku. Itu mau mari Gusti Allah, kok bakal disembadan. Ning badan ini kapan? Ya terserah Gusti Allah, aja ngatur Gusti Allah. Kok kawula ngatur karo sing jenenge ndoro niku keliru to. Ya terserah Gusti Allah nyijaba ini kapan. Ya kaya wong pertumbuhan ngono kuwi lho. Kowe nek wis wayahe kok ya wong karepe dhewe. Wayahe nyirami ya nyirami, wayahe mupuk ya mupuk. Wae ngresiki perkara-perkara suket-sukete sing sisa-sisa wit pimo yo diresiki. Kok wae tukul ya tukul karepe. Padha menyang sedaya. Yo yo ya kok kadung urung nganti burung wayahe ora kok nganti ning burung wayahe. Nah urung wayahe digeke yo malah nyamari. Misalkan cah cilik ngono kuwi kan kadang ndonga. Ya Allah, beri aku sepeda motor. Lho malah nyamari. Wong ora iso numpak motor kok njaluk motor. Kalau dituruti nyamari ngoten niku. Makane Gusti Allah niku aweh engko yen wis awak dhewe siap, yen wis waktu. Jangan pernah kita berprasangka kepada Allah
doa-doa kita tidak dikabulkan. Gusti Allah niku ngenteni kapan wis wae. Bismillahirrahmanirrahim. Wala takut mongko aja ngalap sira ing akrab. Hati-hati karo kala jengking. Kena njipuk kala jengking sembarangan kala jengkinge malah mentok wong sing jumbo. Fa inna rubana sedulure akrab iku ladawa mentok apa akrab ka ing sira. Kala jengking iku iso mentok. Padil ka monggo ta monggo lah. Ladawa ka apa sangmuku bisane akrab. Berarti bisa ya. Bisa ya racun. Kila diucapake. Sing ditutuke ya racune. Nek racune kala jengking kuwi ditutuke engko kadang sak awak iso adoh kan kabeh. Rasane iso bersih. Kadang nek penanganane ora wis dilakoni utawa imun tubuhnya itu tidak bisa melawan racun yang untuk kuwi mau malah sampai berakibat fatal. Kila diucapake apa sing diucapake wa malah niku apa? Raqiyatuhu utawi montrone to sembure akrab. Kala ngucap sapa Yahya. Iku akhoda ngalap sokongan hu ing akrab min halihi saking halale ma wawadu ala nyelehake sokongan hu ing ma fi hatihi ing dalam hati ma. Lah maknane sembure utawa jawabane song jinake kala jengking kuwi piye? Gunake sing halal lan sesuai karo hati. Maknane duit iku kudu nganti cara perkulehe kudu kanthi cara sing bener, kanthi cara sing halal. Ojo sembah dan halal ben ora peduli halal haram. Penting wae entuk duit ya kudu entuk duit. Tapi malah nyaman. Napa mulai kok cara merkoleh bondo dunya kanthi cara sing ora apik apa meneh kok dipakake anak bojone pakake keluargane mesti efektif dampaknya sangat luar biasa. Siji mesti keluargane ora iso harmonis. Nomor loro mesti keluargane gedrak. Nomor telu mesti kadang penyakitan. Kadang penyakitan. Ya umar kok boleh duwite kanthi cara ngentuke perkara sing ngentuke duwite iki mung kanthi cara sing ora halal. Makane min halihi sapa perkara sing halal sih. Anggo ngentuke duit, ngentuke bodo dunya kudu kanthi cara sing halal. Ojo menghalalkan segala cara. Kanthi cara sing halal. Tur wa do'ahu fi haqi, letakkan harta kita sesuai haknya. Kabeh iku ana porsine, ana kanggo ibaratnya kelambi ning dhuwur ya jatah dienggo ning dhuwur aja dienggo ning ngisor. Ibaratnya niki wau pices iki panggonane ning sirah aja kena ning sikil. Utawa pices kok tok gawe tegesan. Kuwi berarti wong gablek. Wong pices itu manggon ning panggonan sing mulya. Sirah iki mulya. Sirah iki mulya. Aja sembarangan kadang pices padahal kita terawal asbak mau bisa gawe wadah terkesan mau gawe wadah langsung ini dulu kok itu pada wewe ngeke terkesan rokokmu ning sirah. Jadi udah salahke nak entak mau pikiranmu rokok tok karo terkesan zaman kok lebih mau pices iki perkara sing mulya. Maka letakkan sesuatu itu sesuai haknya, sesuai dengan porsinya. Tolong jangan disitu nak miliki pena era kan. Ngelarang nih kanthi cara sing halus. Ngelajari supaya awake dhewe iso ngerti nggon-nggonan, iso ngerti papat-papat. Misalkan dileke. Nak mangan ojo ning tengah lawan. Mundak angel judul. Yo bener niku.
Lah kok iso? Lho iya lawang kuwi dhewe mlebu metu. Lah kowe kok ngalang-alangi tengah lawang berarti ngalang-alangi wong sing mlebu metu. Maknane kuwi supayane awak dhewe iso ngenggonke nak mangan kuwi yo ning panggonan nah lawang iku gawe panggonan mlebu metu. Nah ora misalkan dilekno meneh. Aja nglungguhi ban munggah kok dadi apa udunan. Aja terus nak wong sing udunan ngono kuwi kok aran wah berarti sering nglungguhi bantal. Maknane bantal iku gawe panggonan endi? Sirah iku panggonan sing mulya. Lah kok mung tok nglungguhi nganggo apa? Bokong mbek sirah iki mulya ndi? Sirah, otak pikiran iku ning sirah, dijogo ning sirah. Maknane aja sembarangan orang nggo. Nah, panggono perkara sing sesuai gunane. Misalkan ngoten niku sepatu jatahe ning sikil kok tok gantungke ning kuping. Kuwi ora nggo. Nah, bawa mesti dileno meneh misalkan wong tuwa yo kan dhisik ngono kuwi. Nak mangan dintekno, nak ora dintekno kok PTE. Cak saiki dia omongin ngono ora di PTE wong ya. Ora di PTE. Wong saiki wis ora peduli karo babagan ngoten niku. Wong koyo ngono kuwi jenenge kearifan lokal yang harus tetap dilestarikan. Yang harus tetap dijaga. Maknane nak mangan iku dintekke mundak PTE mati iki maknane apa? Supaya awake dhewe kuwi ora dadi boros. Supayane ora dadi apa? Ngeceh-ngeceh sing jenenge apa pakan. Ora ngecehke supayane jatahe mangan pitik iku dipangan awake dhewe. Lah malah manganmu maruk berarti maruk ora. Maruk iku murah. Jibuk sacu kupe dene kurang nggo tanduk maneh. Luwe yo langsung rong centong telu centong lah tenan kok ora entek. Lah ayo digua mubah. Nak gua perkara sing wis ora kepangan ben iso gampang kudu dini ya dini apa? Jangan dengan buat jajanan, buat sego, buat jangan buat apa mawon pakanan-pakanan sing wis awak dhewe ora doyan. Diniati tak niati sedekah dari makhluknya Gusti Allah. Lho iku ganjaran jenengan. Lah nak mung kok buat ngoten niku tok wis ora ganjaran. Malah apa mubazir ke boroske barang iku pakanan termasuk koncone setan. Lebih orang mubazir pripun diniati wae gawe iso dapat uncalke kakek pakan pitik yo doyan. Misalkan ora duwe pitik yo anggere uncalno ning dadah apa ning endi wong ning kono yo akeh semut yo doyan. Misalkan ora doyan cacing yo doyan. Kewan-kewan sing liyane yo doyan. Maknane napa? Digawe niat sedekah. Jalan kita untuk mencari ganjaran itu sak pirang-pirang. Nah kan Nabi kita pakai innamal a'malu binniyat. Padha-padha buat sekutura. Membuat tok sing tanpa diniati sedekah kuwi yo membuat ngono kuwi tok. Nek nak buake diniati sedekah. Ngono kuwi yo ganjaran. Padha-padha mangan niku hukume mubah, mangan karepmu ora karepmu yo ora entuk ganjaran, yo ora entuk dosa. Ning mangan ana sing entuk ganjaran nalikane mangan iku mau diniati supayane dadi kekuatan, tambah kekuatan gawe ibadah. Diniati kali sing sae. Atus kuwi lho, ngono kuwi iso digawe apa? Digawe entuk ganjaran. Nalikane Agus nunggu tok niati ya Allah, niati ingsun resiki awak mergo jenengan kuwi seneng perkara-perkara sing resik. Awake kula kotor tak resik. Amin. Inna wa yuhibbul mutatahhirin. Diresiki. Makane niku diniati kanthi sing bener. Bismillahirrahmanirrahim. Iki sing penting kula jangan sedaya ngerteni iki. Anggone merkulih bondo donya kudu kanthi cara sing apa benjing dengan nyambut dan kowe ora masalah sing penting apa bahwa doa fi hati iso nyelehake bondone sesuai dengan panggonane sesuai dengan haknya.
Bismillahirrahmanirrahim. Maka lan ngucap sapa Al-Ala ibnu Ziyad. Tamas salah mendo-mendo. Mendo-mendo ngeri. Mendo-mendo yo mendo-mendo. Lima ring ingsun apa adunya dunya. Wa alaiha lan iku tetep ing ngatasé adunya. Min kulli zinatin utawi saben-saben perhiasan. Dunia itu kaya dene perhiasan sing mengkilat. Perkara sing ijo sing nyeneng nanti. Makane nek ana wong kok seneng bodo berlebihan, seneng duit berlebihan nanti diarani apa mripate ijo. Mergo apa perkara sing ijo kuwi nek didelok nyeneng nanti. Fakul nuli ngucap ingsun, a'udzu billahi min syarriki. Aku nyuwun reksa ingsun billahi kelawan wa min syarriki saking olone sira. Min syarriki saking olone sira. Aku njaluk perlindungan maring Gusti Allah saking elekmu ya dunya. Dunyane didungan iki. Dawene awake dhewe supayane ora gampang terjerumus maring bondo dunya sing awak dhewe duweni. A'udzu billahi min syarriki. Pakolan nuli ngucap opo adunya. Inna sarra setuhune bungahake utawa nyenengake ka ing sira apa ayu ila yen tak ngraksa sira apa ayu ila yen tak ngraksa ka ing apa ayu ila yen tak ngraksa ka ing sira sapa Allah Gusti Allah mini saking ingsun. Hargit mongkon nesu atau bendua siro adirham ing dirham wa dinar lan ing dinar. Nalikane awake dhewe iso ngendhaleni hawa nafsu. Kunci utamanya di awake dhewe. Kunci utama itu diri kita sendiri, bukan orang lain, tapi diri kita sendiri yang bisa mengendalikan hawa nafsu. Senajan bondone akeh, ning dekne ora keblinger karo bondone, dekne ora kepencuk karo bondone. Makane ana istilah apa ing sakjerone drojokan 1000. Kuwi maknane napa, walaupun dia hidup di dunia yang sangat hingar-bingar iki sing nyenengke iki, ibaratnya kok drojokan sing bantet ning dekne isa tenang. Wong tau iku ora ibarat mencari sebuah ketenangan. Walaupun yang sisae ning jerone kuwi akeh gemuruh air, kemercik air sing grojok sing kuwake koyo ngono ning ora bakal mengganggu ketenangan jiwanya, tidak akan mengganggu khusyuke atine, tetap narik Gusti Allah. Jadi jenengan ojo ngukur wong sing duwite akeh kuwi berarti wong sing kedoyan bodal. Ojo beranggapan zuhud itu sesuai apa yang ada dalam pikiran kita. Zuhud ini maknanya apa? Zuhud ini sing atine gumantung maring Gusti Allah. Iso hukum mungkin ana wong sing zuhud memilih jalan zuhudnya, dia berpenampilan seadanya, makan seadanya, hidup sederhana. Ya akeh contone mazhab sing ngono kuwi. Ya ana zuhud iku sing bondone sak pirang-pirang. Bondone akeh ra karuan ning atine tetep ora berpaling saka Gusti Allah senajan bondone sak pirang. Jadi kalau dia zuhud tidak bisa menilai seseorang zuhud atau orang itu sesuai bondo-bondonya. Nih wong awak dhewe ora ngerti sejati jero apa ati. Sing jero atine kuwi apa dhewe ora ngerti. Sing ngerti yo dekne karo Gusti Allah. Ya sing nyamari kemundi nalikane awake dhewe berpenampilan sederhana tapi malah duwe rasa ujub, duwe rasa takabur kaya wong sugih yen ora kalah. Kaya aku ngene lho urip lho. Mangan lopo angin, mangan sapi sore, sergemi badak, baik bondone paling rata bisa dakwah. Malah jadi apa suhu, malah gunake wong liya. Sing bahaya ten mriku. Justru ketika kita melakukan ketaatan, itu yang harus kita banyak istighfar. Yen awake dhewe nglakoni ketaatan, kuwi sing awak dhewe ora berhasil noto hati, sing nyamari lho mriku. Lho sing kudu tobat iki ya sing sregep-sregep taat koyo awake dhewe ngene iki lho.
Kemudian alasane kok nalikane kowe taat sregep ibadah kowe duwe rasa rumangsa lan iso takabur kowe rumangsa unggul dibanding liyane. Kuwi lho sing angel. Dume awake dhewe sregep ibadah, sregep ngaji, sregep salat, sregep sedekah. Kowe mandang wong liya mesti kaya cilik sekolah. Mesti. Kalau wong ora gendah ngono kae. Supaya wong ngajak ora lek ngangkat sholat. Wis ngerti wayahe ngaji ora lek ngangkat ngaji. Kaya aku niku sregep wayahe ibadah yo ibadah, wayahe ngaji yo ngaji. Lha kok lho sing bahaya ngoten niku. Malah memunculkan rasa takabur. Padahal takabur itu termasuk sifatnya apa sih? Lho setan kudune halus. Ibadah terus. Salat terus, ngaji terus. Ning setan ngerti celah. Nalikane awake dhewe sregep ibadah, taat marang Gusti Allah. Menawa apa sing diperintah Gusti Allah, setan ngerti celah sithik. Kok tak siji yo, kowe rumangsa yen awakmu itu unggul saka wong ora berhasil karo setan. Malah apik wong sing maksiat ning dekne wedi marang Gusti Allah eling karo dosa-dosane akhire tobat. Bahkan bisa menjadi jalaran wong-wong sing sregep maksiat, wong-wong sing nglakoni dosa mergo eling marang Gusti Allah, wedi marang Gusti Allah, iso ndadekake dekne saya cedhak marang Gusti Allah. Dibandingke wong sing taat malah rumangsa gumedhe, rumangsa unggul dibandingke wong liya. Sing nyamani ngoten niku. Makane pinter-pinter nata atine awake dhewe. Bismillahirrahmanirrahim. Wadzalika utawi mengkono lafal bid al-dirham wa dinar. Ya napa kok awake dhewe kudu ora seneng karo bondo dunya sing berlebihan. Iki li anna dirham krana setuhune dirham wa dinar lan dinar rumah ya dirham wa dinar iku adunya dunya. Perwujudan dunya iku diantarane apa dirham lan dinar. Atau nak dirinya awake dhewe berarti apa duit. Ojo seneng duit berlebihan. Kuluha ya sekabehane dinar wa dirham ya tawassola. Ya tawassul dumadaan nyambung utawa nutuk apa bihima. Itu tawassul dumadaan ditutukake apa bihima dinar wa dirham ila jami asna biyan maring sekabehane warna-warnane dirham lan dinar iku wae. Mergo nalikane awake dhewe seneng duit berlebihan utawa cara ngeluk kene cara perkara sing ora apik mesti akan dilumrungake maring perkara-perkara sing liyane sing ora apik. Laman monggo dawuh sapa wong iku sabar sapa man anhuma ado saking dirham wa dinar. Sabar monggo sabar sapa man ane dunya saking dunya. Kok ana wong iso sabar karo duit, ndekne bakal iso adoh saka sing jenenge kubur dunya. Lah zaman saiki kadang kualik-walik, zaman dhisik awak dhewe ngono kuwi cilik iki ora senenge ora karo duit, senenge karo apa? Dolanan. Ora duwe duit ora masalah, penting iso dolanan. Ana mobil-mobilan, nak sing wedok ya ana apa, pasaran utawa boneka utawa liya-liyane. Ora duwe duit, ora cekelan duit, nyantai-nyantai kuwi tetep bahagia. Terus kira rada gede ngene iki ora cekelan duit kok sireng ngelune ra kan? Sireng ngelune ra kan? Lu jangan anggap uang itu segalanya, tapi segalanya membutuhkan uang. Lu diimbangi kudu wae nyambut gawe yo nyambut, wae ibadah yo ibadah, wae istirahat yo istirahat, wae aktivitas, wae guyon-guyon, wae serius. Yo diimbangi kudu. Kadang ana dhewe gede ngene iki yo kadang rumangsa ora cekelan duit kok kaya-kaya uripe hampa, kaya-kaya uripe wis ra karuan dene tanpa ada arah jelas, tanpa ada tujuan arah yang jelas. Jadi zaman dhisik ngono ku lho, dhisik awake dhewe ora cekelan duit ngono nyuwantene ra ka rumah.
Ibaratnya S1 besok gabungan di bareng karo koncone 3, koncone 4. Dolan rambut duit wis nyantai-nyantai. Wah, zaman saiki wani. Dolan rambut duit wani kami gone ATM yo padha wae. Kadang kula nyesel menyikapi hal seperti itu jangan berlebihan. Ya dibalik ke pikiran Indonesia orang sekolah duit nyantai-nyantai wis saya kira duit yo ora masalah. Bisa yo tahu ora duit yo tetap bahagia. Jadi pikir ngoten niku. Kalau misalkan sing barang bondone ilang, kuwi jenenge bawa ilang, kuwi yo rasa sedih-sedih banget, tok sedih, tok tangisan orang balik ya tetep ora balik. Apa terus kena nangis nanti mentulung getih bakal balik? Orang balik, malah justru ngono gawe sengsara awake dhewe. Lha terus pripun? Yo ditoto atine ditoto. Silang yo luwih dhisik. Jangan dhisik ora duwe HP tetep bahagia. Banjur duwe HP kok malah jadike ora bahagia, malah adoh karo koncone, adoh karo wong tuane. Lah ngono niku berarti kudune pinter-pinteran ora. Bismillahirrahmanirrahim. Wa fi dzalika lan ing dalem mengkono lah. Wa fi dzalika lan ing dalem mengkono lah. Pengucape alaq wa qolal alaq iku mau ning dhuwur sing kama salat li adunya. Bila diucapake, ana sing diucapake ini wajatu fala talunu wairahu anak tawarro'a indah halatirhami fa'idha qadratu alaihi summa taraku fa'lam bi annaka taqwal muslimin. Ini sedune ingsun iku wajatu nemu ingsun. Malah dalunu mongko aja nyono sapa sira kabeh wirahu ing selane dirham. Walaupun kita mendapatkan harta yang banyak, ojo mbok anggap aku juga dunya. Mergo apa? Anak tawarroa setuhune wirai iku indah hada dirhami ing dalem sandinge ikilah dirham. Sejatine wirai nalikane awake dhewe bondo. Kadang ngono. OKP orang kaya bener iki gayane raka. Wong ora tau cekelan berita akeh cuman berita akeh pamer-pamer nang foto. Lha ketemu sing wis sugih kuwi dhewe sepi. Lha cek semua kok pamer Pak. Ya ora apa. Mangane sing restoran ning mewah, restoran bintang 5. Bingung cara akhirnya nguruk malah nggone apa? Kartu bingung cara ning mana. Wong sing gaya ngono kuwi kan kadang misalkan ngono iki bondo langsung wakeh ngoten niku. Bondo warisan sing sak pirang. Mas gayane ra kena. Mone nek kanca kuwi grab ya banjur duwite wakeh ngono iki kanca koyo ora kenal. Ya ono wong sing ngoten kuwi. Makane sejatine wiraki pinalikane duwe apa? Dunya sing sak akeh. Bisa iso wiraki apa ora wae pinalikane bondo ngene. Rikane ana bondone sasitik ngono kuwi yo grapiak karo kancane bulan-bulan yo gelem tutupe duwe bondo kok ora kelas kumpul karo awakmu ora kelas. Ngono kuwi berarti nyepele karo wong liya. Fa idza qadartu nuling dalem nalikane kuwasa ingsun alaihi ing atase hal dirham. Mergo nalikane aku iso entuk bondo sing sak akeh. Bondo dunia sing sakake, cuma taruh tumune ninggal ingsun ing dirham. Engko supaya wayah aku ora ono saka dunia iki yo bondo bakal tak tinggal lan. Wis ora dadi nggonmu, omah sing kok bangun gedhe yo wis ora nggonmu. Motormu sing akeh yo wis ora nggonmu, mobil sing akeh yo wis ora nggonmu, tanah sing sakake yo wis ora nggonmu. Deposito sing akeh yo wis ora nggonmu. Dadi nggone sapa? Dadi nggone anakku. Cuma taruhku, kok bakal tak tinggal. Lah sing apik niku pripun? Wong awake dhewe urip ning donya iki sebagai golek ganjaran sesuk ning akhirat yo bondone gawe yo sangu sesuk ana ning akhirat.
Faklam yen wis ngono kuwi faklam mongko ngerti sira bi anna taqwa kelawan setuhune takwa bi anna taqwa kelawan setuhune takwane sira iku takwa muslimin takwane wong sing pasrah. Sejatine takwa kuwi apa? Takwa sing pasrah marang Gusti Allah. Menurut apa sing wis diperintahke Gusti Allah, tinggal apa sing dilarang Gusti Allah. Netepi hukum-hukume Gusti Allah. Iman marang qadar qadare Gusti Allah. Sejatine puncak iman yo iku iman marang qadar qadare Gusti Allah khairi wa syarri. Wa bidzalika wallahu a'lam bissawab. Salam